Ken? Denny? Woi. Masa besok ini prera gue, gaweanmu prera? Ya udah lho, tadi kali kan sekolah lho prera. Mana wabah virus ini apa lockdown? Gaweanku ini aman ya yuk. Wong aku nek mangkat absen gawe disemprot nganggo desinfektan kae. Gekon nganggo masker. Tangan wiso nganggo hand sanitizer lho. Pokoke insyaallah aman. Wong oh, ngono to. Nek metu gawakno rek, Den. Kowekmu rek ku keri lali aku. Yo, Dek. Wes lah kelomo. Desa iki lu agak mlaku. Yo, kok operan. Jukane tek kaya ngene, Den. Enenge. Lah, kowe sesuk arek poso ora? Jelas. Jelas apa kuwi? Ora. Asem kuwi. Tak kira nek arek poso tenan. Ngukur ora kowe, kuapokmu kapan? Surga. Wong ora ya. Now look. Wa
watukmu iki ngikil sampean mesti udut to. Wis ora poso, udut. Iya, iya, Nay. Diomongi bola-bali, ora usah udut, ora apik nggo kesehatan. Iki ya wulan poso, kudune sampean iki nglakoni kewajiban poso, ora malah udut kuwi ning ngarepan. Iya, iya, Nay. Nyukur bukus iki kok. Gusti, mari sabar. Ibu-ibu. Mboten parem, Nduk. Sik marahi sapa? Kuwi malu bapak, Bu. Mboten pareng nggih. Besok lagi mboten pareng nggih sayang, mengke ndak sakit. Nggih. Bayu. Rene yo. Balik kabur, Den. Hooh iki yo. Dandi sangmu biasane nek lerene karo wedan. Alhamdulillah aku ki poso saiki, Den. Boleh ngomong poso ki tenan ora. Tenan yo, lu lemes iki lho aku. Tuwes tak gawe panganan. Yo wis nyo.
iki gunen buka karo anak bojomu. Alhamdulillah. Masuk iki. Iya. Perlu nggih, Den? Heeh, padha-padha iki. Wis wis arek. Wayahe buka, ayo bali wae. Gas. Pak, Rene yo wis arep buka, gak ayo buka bareng. Ya. Aturakan sugeng riyadi sedaya kelepatane kula lan kelepatane anak-anak ingkang kula sengaja lan boten kula nyuwun pangapura. Iya Bu, padu-padu semoga aku yen oke salah lan luput muga-muga kalebur ing dina riyaya iki. Amin. Kayu dadi pangan. Ki mau entuk nawu sepadene iki dijali alhamdulillah. Alhamdulillah.